siap. Kula penane kula mikane mengene rewel. Mungkin tambah-tambah. Oh, nggih Mbak Mami siap. Sehat toh, Mbak? Oke, beres banget pokoknya. Enggak, niki nangis ora payo apa Mbak. Padahal saya dodolan, Mbak. Nggih, dodol kalung dimangan nggih. Wis. Nggih, niki do garap. Garap budaya nek ya jagane iso nek payu neh, Mbak. Niki. Oke. Urang. Ya kapan-kapan nyetan, Mbak. Oh, mboten nakal Mas Ragil saya teng mriki ya. Pokoke cepaki ramban-rambanan. Karo tetean. Game serasian biasa nih Mbak, jagung-jagungan. Aku makan. Nggih, nggih, kok Mas Ragil. Nggih, ini yang Mas Ragil. Subscribe nggih.